pon rasa diterus nempon ngesakno percil ngesakke nggih urung prei blas tanggapan bladek dugi pundi-pundi engko nek dijar dipiloro ngesakne jiwa ragane Mas Percil mergo wong ora ngerti wektu kaya istirahat ya panggah ngluyur nggih alhamdulillah alhamdulillah dalu punika benten kalih biasane bucange digarap biasane apa kok beda Mas digarap beda beda nek biasane Mas Percil mboten kula kae kesempatan ngomong khusus bengi niki Mas Percil kula kae kesempatan ngomong matur nuwun Pak Yudo ben matur ana ngarsane kang sami mirsani kaya ngapa to Percil sing ora tau dinewene wektu bengi iki ben matur kaya ngapa wektu sakmutuwe kanggo Mas Percil Mas Yudo. Awit biasane panjenengan kalih kula mesti omong dhewe terus Percil arek ngomong gak dikei kesempatan. Lah khusus kanggo dalu punika kula kalih panjenengan sing meneng Mas Percil sing ngomong ben mengeluarkan visi dan misi kanggo warga masyarakat Pandansari. Apian Pak Yudo. Iya iya to tak kei kesempatan. Sing arep diomongke apa? Ya wis bene kono Mas Yudo. Kesempatan bengi sepenuhnya kanggem Mas Percil. Heeh, ngesake. Angger ketemu kula panjenengan Percil ora tau diwehi wektu. Iki ben ngomong sing sak oke-okee. Aku karo panjenengan cukup mirengake, Mas. Nggih, monggo Mas Percil. Paminto elek. Meneng ngomong ae. Kesempatan Mas kangge Mas Percil mengeluarkan pendapat kangge warga masyarakat Pandansari menapa ingkang badhe dipun omongaken sampun dipun antu-antu sedaya para warga. Nggih. Kita mula saking menika monggo Mas Percil kula kae kesempatan ngomong. Ngomongku kapan ape ngomong kowe muni ta idoni kapok sisi. Kancane ngomong muni ae ketemu. Wong kok gampang nesu lho. Lha rene ngono Pak iki aku ning kene bolak-balik ning desa iki ning Bapak Lurah Pak Mutajin. Mutajin sapa wong ora kenal kok. Mau jenenge. Bapak Sutaji. Lah iya, Pak. Mulane apa-apa ki kenalan Pak se. Sutaji wis ping pira lho aku ning kene iki mangkat. Lah Mas ya wis ditanggap Pak Sutaji wis garwane Pak Sutaji apa kenal? Ya Bu. Sapa? Alah-alah ora roh. Aduh. Bu Nur. Bu sapa? Alah bojone Pak Sutaji kuwi Bu Sutaji. Ngono. Ya kabeh ya dul kok rumangsa aku ngomong gak kaya kesempatan. Ono unek-unekmu brono bengi iki. Arep matur apa? Sampeyan meneng ese to, Pak. Wah, ya ampun, iki malah muni ae malah sampean. Mas Yudo? Nggih. Percil ben ngendikan. Nggih. Sampeyan meneng? Meneng. Aku meneng? Meneng. Yoga meneng? Meneng. Sinden meneng? Meneng. Sing mirsani meneng? Meneng. Lek perlu kon mulih kabeh meneng. Lho. Lah sing delok sapa? Ya sepi wayange. Piye lho. Ndang ngomong. Wis. Ya oke. Nek dikai kesempatan ngomong randang gage ngomong nek aku ngomong dikira ora ngekei kesempatan. Lah ngomong kok suwene ra mbok ndang kono cak cek apa sing dadi unek-uneke ndang diaturke bendang makplong ngono. Ya wis toh meneng sik lah. Iya. Lho warga masyarakat wis ngenteni kit mang randang diomong-omong. Lek ape omong lho Pak, ape omong lho aku. Ndang luk salam dhisik kono. Pun iku lho badene. Iya ndang cepet. Ngomong suwengi ra keju lambene ngono. Kene ape ngomong 2 menit ra oleh. Ora tanah dalang tanggungane kon ngomong kok e. Tanggungan opo dalang ngawur tok isine saiki. Lah kok iso ngelokne karo dalang lho we rumangsamu lho. Endi sing mbok anggepe dalang di iki kok. Lah iki dalang Pak Minto mbok lokne kelo ngawur wingi kae. Lah nyapa lah talone iki boloku dhewe. Klambine padha birune. Kanca kuwi padha dolan dirumbung semut kaya ngono lho. Akeh men. Bolak-balik ngene. Ora ngono kok iso ndang ngomong. Oke. Selamat malam bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin sekalian yang ada di sini. Bahwasanya pada malam hari ini dalu punika hajatanipun menika nggih. Napa Pak? Mbuh raruh aku. Hajatane mbuh raruh. Mbok bilih wonten lepat kula nedhi pangapunten hari yang sangat baik niku napa Pak? Pak Yudo. Lu sak karepmu to. Hari sak karepmu. Dados teng mriki didongakne mawon kula pripun dongakne menika tekono panitia. Tekono panitia ingkang wonten mriki mbok bilih niki pengen rame. Monggo to sareng-sareng buta bensin dibong mawon wayangan niki. Ya krik menawa mung mesunen. Ya muring lho. Lha kesempatan muring kon meneng muring saiki iso muki ngopo coba?
kabisanmu ki lopo njaluk dikai kesempatan ngomong orang ngomong bareng ngomong nesu. Aku lak ngomong gak iso lak njaluk duwe Pak Bupati pinter aku. Omonganmu kok iso nek kok njaluk duwe Pak Bupati parianmu piye njajal ndang? Ya sae. Apa? Apal Pak Bupati. Piye? Ndang njajal ndang? Eh? Piye biasane pari dituduli pitik. Artinya Pak Sahri kula nyuwun duwe. Terus aku yang gawe kembang kantil kembang kenongo apa pak? Cil aku jalukno. Ayo ngurang ngono paling tidak wadhe parian kanggo warga masyarakat Pandansari. Pandansari nandur pari tukule suket teki. Amin. Wong sak Pandansari kabeh banyak rejeki. Amin. Nandur pari ning tengah sawah wong sak Pandansari kabeh barokah. Amin. Wisop ora nandur pari neng pinggir sumur wong sak Pandansari kabeh panjang umur. Amin. Nandur pari neng ora-ora Pak Bupati tetep Sari Mulyo. Amin. Amin. Nandur pari tuduli pitik. Apa? Jalur duit no? Aja lali jalur duit aku. Aku wis tuduli pitik. Liyane to apa kok? Nek nyapa to? Nandur pari yo mbok ge kabeh nek ket mau. Yo aja pari apa? Liyane lak iki apa nandur siti. Alah-alah. Nandur Pak Sahri. Aja to. Ngawur nandur masamu nandur pari tukule gaplek apa anu pasar apa lo nyon duit ora pas ora pas alah pokoknya burine duit lo pak angel mentok kowe karo mangsamu kembang kantil mekar sore napa pak apa jan percil kaya kere. Kembang kantil dicampur gaplek ya pak percil kaya gatut koco oh gatut koco anu kembang kenongo kembang ireng apa wih pak minta pancen gen anu seneng alah oh kita antem ibisannya kok bisa kalau aneh gen seneng ya ya hubungannya orang enak ngarepku yomburin ini pancen rodok gelo karena aku gelo aku karena pak minta ini bojone kan yang mahku sedino oke lagi lo aku sih percil ngebel pak bojoku ning ngono pak ora enak aku yo ngono bareng golek mubeng-mubeng gelo ngerti nek mahku kene kecewa banget kecewa aku pak bos napa pak dodo tenan lho pamite iki jarene ning nggen mall lah kok malah ning kono to lha ngapa lho gene sampean iki ngomong ngono to bojone sampean ngono kok yo curiga lho jelas karo bojoku lek yo kanca belajar lah kanca yo kanca sampean iki pun gelap tok pokoke sampean intine enak wadah rotok mending yang meripatnya nginang Pak Minto ya Pak Minto apa ya doyan no bojomu bokongnya gede sisih lah wes tak lasne gobokmu saiki makhluknya mundur ini loh mangsamu rumangsaku podo karo bulurah pak bu ano bu bulurah bulurah yang masing foto roh kora aku nyapa tuh yang melakukan ini pita loh nyek nyek bulurah nganggu serandal jinjit nyek bulurah nganggu serandal jinjit rodok cepet selak-selak gak kumanan potong nih lah melakunya kan rodok ngunut iya tapi ini lho pomohnya bulurah ini cak estu lah jenisnya wong wedok sing ngunuki gemati ya ngunuki gak bisa ngunuk iya melakunya rodok maju pak do tadi melihat ke depan ki suaminya mau jadi apa dia tahu gak bisa jadi melakunya ini lho mas percil gue nyun foto sekedap menginginnya beda karo lu bunta iki srini wis gak iso apa-apa maksude cara dadi daringane bocor terus lah kok iso ngene aku ne wis ngene lho lah piye to Pak Minto dadi paribasan oh ngenyek we jelas we diantemi we kok karo Pak Minto pripun sampean kok percaya lambene dagelan lek yo ngono kuwi to nggih apa karo lakune bojoku ngono yo ben anggere aku sih seneng arep ngopo lho ijol alah mboten percaya kula kalih percil undadane aku ben moh kono arep dirumati ngono kok lha percaya sik masuk kae ya mangsamu wong aja cara awakmu wong wedok iku kudune golek sing piye jajal wong wedok iki paling tidak kriteria nek cara aku milih bojo seorang istri golek wong wedok sing sikile lencir rodok cilik iya to padha sikile kuning rodok cilik nglading kencete bunder kuwi nek dirabi karo wong lanang gemati kok iso pak iya titikane ngono iki sing nomor loro golek wong wedok sing mlakune semu rada jinjit. Oh ya padha karo buke mang. Oh iya layak opo enak mlakune ngene kentul. Kuwi pinter Pak. Nyimpen koyone wong lanang. Gendeng iso ngerti. Sing gak jombok rabi wong wedok sing sikile ulune akeh. Aja mbok rabi. Nyapa Pak? Banci.
Kowe ngerti lak banci yo mbok badhok iki kocluk opo to. Lah ya mlane tak elik. Lah lak aku teko kencete nuwun 1000, Bos. Lak kencet mbembeng. Kencet rodok gedhi ngene iki. Rodok gedhi. Iki ra dirapi enggak apa-apa. Sebabe bolak-balik meteng biasa ngono ki tenan. Alah, alah, alah ora masalah kula terus kencete nrincing. Nrincing cilik mlakune saya jinjit saya jinjit. Rodok banter. Rodok banter dirapi enggak apa-apa. Sebab daringane apik. Pinter nyimpen. Kencete gedhi mbembeng meteng terus, Bas. Ya karek ndelok bojone. Lha napa? Lek bojone kaya percil wong seksi ya mesti gampang meteng. Ya bener awakmu seksi. Gitu, Pak. Kakean sek kurang gizi. Dadi aku apuk lah bimu tenan kok rumangsaku. Kuwi tenan aku ira aku niteni teko kencate ngene iki lha kencate ireng. Heeh. Didemok genjur-genjur. Heeh. Kuwi rasa mbok rabi. Sebabe kena kencing manis kuwi biasa.